Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali Bu Vivi teng mriki pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Saderenge milai pasinaon, ayo maos donga sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Nah, saniki sinau malih basa Jawa. LKS basa Jawa 3B babagan prastawa alam bab 3 tembang dolanan semaan LKS-mu kaca 36 nganti 37. Sampun? Ana tembang dolanan irah-irahane padang bulan. Coba dimirengke, cek video berikut. Nah, sakwise nyemak tembang dolanan padang bulan, ayo goleki tembung-tembung angel lan tegese. Nomor 1 tembung jaba tegese iku papan sakiwa tengene omah utawa tempat kanan atau kirinya rumah. Nomor 2 tembung padang tegese yaiku terang tur genah atau terang benderang. Nomor 3 yaiku tembung rino tegese yaiku wayah awan atau siang hari. Nomor 4 yaiku tembung awe-awe tegese yaiku ngajak utawa ngundang. Nomor 5 tembung ngelingake tegese yaiku ngemutake utawa nyadarake atau mengingatkan. Pesen utawa isi sing saged dicoba saka tembang dolanan padang bulan yaiku ngemutake supaya ora turu sore-sore amarga bisa kanggo dolanan ing wayah padang bulan lan bisa kanggo ibadah ing dalu. Niku wau materi tembang dolanan padang bulan. Saged diwaca mandiri nggih materine kaca 36 lan 37. Mangke dina Rebo besok materine dilanjutke Bu Vivi. Semene dhisik, mugi-mugi migunani lan saged dipahami nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun, Bu Vivi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.